Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokahe seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman, riyen namine Hadramaut, kota mati mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungokno tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro awalam yasiru afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungokno tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Wis pokoke kudu kluyuran ulama. Mergo nak mboten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasiru. Niki rungokno tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi barokah tiyang kluyuran niku situs-situs sejarah niku kathah sing terungkap. Lah mbah-mbahe Kanjeng Nabi niku gadah tradisi kluyuran. Mulane mbahe Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang ngluyur adoh. Nggih tukang kluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiya. Darani kusoi mergo seneng napa kluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong kluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Kluyuran. Mulane kita gawe kesempatan kluyuran, paham ya? Mau nek duwe dhuwit ya kluyuran, ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan, paham ya? Pokoke kluyuran ngono ae, ora usah katut. Jadi kluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru ki napa? Penting. Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun kluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ya niku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Niku pancen kluyuran niku penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo barokah wong kluyuran. Cara ora ana wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer barokah wong kluyur. Abu Thalib iku senengane kluyuran. Ya pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan niku Syam riyen andare napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai sakniki wonten jenenge Kani satu Bakhira. Ana sing maca Bukhaira Kani satu napa? Bakhira. Sakniki dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi. Cek cilik, umure 9 tahun, kila 12 tahun. Wis pokoke ulama dhisik ku senengane kila, angger gak kila iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat wek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kenake tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh, dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget, ora timo saged banget. Terus dia bilang,
Apa buktinya kalau zaman itu tanggal rolas itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak serah mikir, harus badi mulutan, serah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham kan maksudnya? Lah rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampean wis terlambat nyoal iki. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ra roe. Nak kula roh. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire Mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro, Sapar, Mulut. Pantes lah dielokno tahun pertama mergo Mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya Mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari, berarti besar Suro, Sapar, Mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 wulan. Melok suwi kan rolas kalong 3 kan. Melok 9. Ning kelahirane melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Paham nggih? Lah nak mungkasir gak diitung berarti ngarep gak diitung, guri gak diitung. Berarti kenake mau swida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Lho ndak saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Lho mikir deh lho. Oh aku seru anggere wong khusyuk aku mau mikir, aku seru kelakuane Gus. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam, Mas? Misale aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mau cara mbok kandhani hitungnya 4 mesti dene. Mergo ngitunge dene mesti 09, 10, 11 seral. Aku wis ero. Kelakuane wong ngene iki ero. Mau pertama muni 4 dene. Wah, aku wis ero kelakuane. Ayo kudu tobat ge, Mas. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran mesti dihitung tahun pertama. Aku sakwise Nabi umur setahun. Berarti menculot setahun. Nah, mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau swida. Paham sih. Kowe nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kok udah bojone ngomong ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 11, 12. Aku nih gak usah isin tenang ae. Santai lah ya, santai. Dadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Piye ilmu falak diterangno Quran huwallazi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina walisa. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak lho sing nerangno falak iku Quran asyamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun samsiyah, qamar dadi taun qamariyah. Asyamsu wal qamaru bi husban. Lan kula nangis tenan. Suwi tok ru'yah pokoke hadise Nabi ru'yah, suwi tok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong ora hisab ya diterangno Quran, ru'yah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye karepe? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa? Allah iku sapa? Lan kok kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekali. Kalau kita antar orang alim itu ndak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian kemungkinan. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale.
Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1 beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Mung tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Bak. Lah iya, kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Dadi kilane kurang akeh, aku iku ulama, roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nassun sharihun dalam hal sing gak ono nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan tuh banyak sekali. Ya saya tak takoki misalnya Kanjeng Nabi mara Madinah iku tanggal piro? Saiki dadi 3 Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro nih? 500 ya? 507 pinten. Ngono terus kapundhute iku melok tahun pinten? Hijrah iku pinten? 610 pinten nggih? Sing tanggalan Masehine. Gak tau mikir to Mas nggih? 610-an nggih? Napa bisa ya 610 bisa apa? Bisa ya kados e. Bisa 610. Berarti nak bisa 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir to Mas nggih. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki, dadine ngene iki. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Cara kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, ngak ngiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Rahibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate afi ainaihi khumratun niku sing didelok istidzaron lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku bareng didelok faqala na'am fahaqqalatihi madunnahu berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa itu gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten niki anak kula. Bakhira bantah terus semua alamat nabi itu ada kecuali satu ini anake jenengan. Mulane takok malih niki sinten. Ya niki anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib tuh jawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkarane semua alamat data is lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gentenan tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus Rahibu Bakhira disaran ponakamu iku gawa muleh. Engko nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip ning Mekah Madinah Nabi akhir zaman iku turunan apa? Quraisy. Dadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Dadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman iku wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna tengene tarik-tarik jo sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, hanya terpelajar barokah gosip Nabi akhir. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, Hiroklu, tenggene Arikha, Ilya, tenggene saat ini dari Israel, Arikha, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir zaman. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae terus tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa iku hae, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham? Wis Qur'ane kok awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlakune ben fayang duru, nek gak yasiru ya ora iso fayang duru. Mloka mlaku ben ono nadzure, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i mau wangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman
Wingi kan kula mun cerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman Kutubul Firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tangziru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge wapi. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem dikeki dahar. Bahkan putrane tiang niku diusir yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene ambiri tangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikeki mangan, nak isuk dikeki ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir gue iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule apa? Kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari udah dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir? Kok mbok bayar mau sakmono? Regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kue nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kue. Imam Syafi'i sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya raiso diobong rasito jebule kitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwetune pol dekne tau darani wong ku apik. Sampai ape ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku saya ndak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Lan kula nu jadi cita-cita cek kepengin keluyuran. Gara-gara ngene iku. Kula alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Nggih sering teng sarang kula nggih nate teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Aladini rawuh teng Sidogiri. Lah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu Umar Hafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh yuk kalau tolati samun tek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang ono tolati samsu, orang ono gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas di bor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah di bor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarubul, anak pas. Madepe ning ndi aja. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Marosdil kiblat itu. Mei ya, Mei sama Juli ya, nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti ping-pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4, ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar ya. Pokoke nek secara falak ku padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku iso diitung. Yaiku mergo Allah Ta'ala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul.
Saiki ning tengah. Berarti pas tengah iku panas pol. Nek mepet ngalor iku sing kidul rapati panas. Nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhirnya ulama gawe iki musim sita, musim soef, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Musim. Iku barokah wong luyur. Dadi riyen iku ora ana falak tapi barokah wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata donya iku napa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Kanjeng Nabi ya sering tindakan. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong-wong sakniki senengane rihlah, manane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sowe. Dadi lunga iku ya apik tapi ya muleh, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya muleh. Dadi lunga iku ya muleh. Paham mos ya nek lunga iku muleh. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge muleh tenan. Aja kok muleh terus ning omah ora nampa. Dadi vendro. Paham nggih. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Mergo wong Quraisy wong gerdagang terus go dhuwit akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit. Iku sekunane kuno. Aja kok teko terus dhuwit entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran niku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum minju dadi marekno sangka lesu wa amanahum min khauf. Saiki ilmu ngene iki wis dontek. Rumangsane Quran tradisional. Pancen mbok gawe jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Mergo ana awalam yasiru napa afalam yasir. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya terus macam-macam, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak, ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bek, tadi kan 100 juta, kalau riba tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta, berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bek secara halan, tanggo wedhus, misalnya wedhus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta atau wis 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash. Tiap pasar kewan sanggep wae badhe pinten 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%. Iku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta kan. Lah iya barokah bek wa halawahul bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 100 juta. Nah nganggo bek halan iso badhe per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah wong dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenake jek 40 kebodhon buak 50% wae lah. Jek 20 juta. Tak bulan pertama kedua jek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima jek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang
Dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat BEK yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayang no rugi 50%. Wow. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah keng Cina, iku Medina iku goncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lah jenengan tetep sugih." Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane takobal wa minamingkum. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya baik iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso mbuktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Cuman ngancam ya, pokoknya riba itu dosa gede. Iya macam dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup. Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir, innamal bai'u misl riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek bathi selisih. Baik kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek bathi selisih. Mulane wong kafir jek ngenyek. Innamal bai'u misl riba. Bedane apa baik mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mare Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus ya akal kefoto ngamen nggowo maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Ya riba ya dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal, biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter. Piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego kowe enak dhuwit penting ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nek ana geni ya ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lah iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku, nganti ngerti hikmahe nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena wis utange riba wonge mlayu wae piye jajal. Wis 100 juta mbok utangno janji dikek ibu gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning baik ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halan, sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek badhi 200 itu kan mudah sekali sing mari ra payu-payu kan ambisi badhi 1 juta wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet lah tapi nek tiap 2 juta badhi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya.
Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 nggih. 100 juta ya? Cek akeh lho. Wah, kakean Kang hitunge kok terus. Tiap 2 juta iku badhe 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari ya? 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swidak. Wis kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya? Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Lho kan ra semelang barang digowo wong bayar, wong semua transaksi tes. Oh gagah Kang, mulai ra ngarah diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik niku. Bayangno nak diribakno mok badhe pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mbek bumi kan 300 suwida kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba iku tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir akeh riba. Wis rusak, wis kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati yo. Tak omongi balana jenengan foto sasa juk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham nggih? Dadi barang haram iku iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nak bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al haqqu mesti wa zahaqal batil. Lan ulama iku kudu mikir. Jaman mbok sowani, mari reso mikir. Ruwet mari. Lan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane Kanjeng Nabi nek ditamoni suwe-suwe ku mok mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen nak sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagongan inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahi minkum. Nabi mbok jagongan suwe-suwe ku ya lara atine, tapi ape ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Kok repot. Artinya nabi sopan kan pancen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kula kan gak wajib bener. Kita omongno ae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Mulane dawuh Imam Sa'roni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagongan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamu ku ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepen dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepen dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi napa? Bupati. Ana wong di pom loro, pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah kowe kepengin pati. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta, kepen saged nyaur dongane. Lho ngaku diutang 2 juta bisa nyaur mbok ora kok malah. Kiai udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayar ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahi minkum. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina di hati. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana Nabi ku ulama ku mikir. Kula nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya. Yang mulai tag Arab sampai tag Indonesia. Paling banyak tag Arab.
hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B ini napa? Cash. Nangis kula sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terangno, wong iki lagi sadar. Lho kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon iku barang digawa wong. Semelang kan? Apa meneh wong raine ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serbote ra karuan. Serbote ra karuan. Aku pengalaman kan, kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotene bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Iki kula paling jawaban, jenengan harus ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula nu. Mohon sampeyan saiki yakin nah bener e pangeran wa halallahu bi'a wa haram. Lho umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba, mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang akhirnya riba diharam nodo keberatan gara-gara secara lahir luwih nopo prospek guys innalillahi wa inna ilaihi nopo raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki terus jadi gerakan back cash ana cash ana tambahan back cash menangan wis pokoke cash menangan paham ya dilatih nggih dilatih wis kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin enul yakin nak baik iku luwih prospek tinimbang napa? Riba. Paham gitu terus kula suwun pokoke ngaji ku bil ilmi ya sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa. Semeneng ae ora usah fatwa ruwet. Mari napa? Ruwet. Jadi barokah ngluyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Nah, mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Mulane disebut summiya bi qusayyin litaqasi fi biladi qudu'atal qasiyah. Diarani qasiyah niku maknane qasiyah niku adoh. Diarani Mbah Kusay mergo senengane kluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong terus saiki mati kabeh. Terus wong darani khadra mau. Lah pas Quran cerita kaum Ad do gak janggal pancen kono iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mulane Allah iku seneng mek tiang-tiang wurung. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kae ada gedeng wong ngluyur. Wong India lho Gujarat cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge ya padha. Kumar Takur Vijay soe jeneng-jenenge padha kabeh. Mulane kelan ate takleti ulama Mekah. Pak Bah, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah lho biasa katokan cekak. Terus tak kandhani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sanate merado aku do India. Mulane Indonesia ku rapati fanatik aurat mergo silsilahe tok
Kena delok film India, katane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi kok ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo ana asal-usule kira oleh protes wis ngono. Wis pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah kok ana? Ya ana haram ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi barokah wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do ngluyur teng Tuban kados Abahe Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ana Islam ning Yogya ning Solo. Lah cara wong saleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia barokahe mahasiswa-mahasiswa iku masih ada gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulan rasa gedeng biasa. Kowe ora ono katut wong barat kowe. Ya katut sing katut bah, sing boten nggih boten. Ya katut itu ya mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon, wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham nggih? Wis ngono tok. Paham nggih sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita wong terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nek ning Indonesia wis aktivis masjid, terus ngringu jenggot, khusyuk. Misale, wah cara Mustafa kok pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh, yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, sing gelem sapa? Wah mesti ning New Zealand tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Ndene. Lho nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku nggih biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang nggih barokah tiang-tiang luwih. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham nggih? Terus wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siahah. Siahah iku kluyuran. Tapi mulai, jenenge kluyuran niku napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ana ditakdir ra mulai, kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artine yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai ora barokah lha iku perkara. Dadi kudu ro ya termasuk alamate wong apik ku siyahafil ardi. Nggih napa? Siyahafil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ya tindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Nah, mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa ridizaren wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam. Mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat gawe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke nek ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Jadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng Rabwatil Ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben ro sampean ngono. Ya rata kluyuran do digoleki. Terus gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek iku ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Mulane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabahe seneng luyur akhirnya do kluyuran. Kluyuran tok Arikha Ilya ketemu wong-wong ahli kitab sing gonjengno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki.
Aku iku ngipi ana penguasa sunat. Niki tenggene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak rai Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak nggih. Saake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kula nu setuju banget dengan Imam Bukhari iki barokah piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau critakno lengkap ben tambah iman wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Hiraklu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Setakok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Ya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus pokoknya. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane ta ora? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Aja kok dadi kiai lagi ra bodoni, tapi dhisik tau bodoni tetep kadang kumat, paham nggih? Merkarane penyakit terus. Apa jawabannya Hiraklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman tuh sakjane zaman niku. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mbek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al harbu bainana sijal iku Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiraklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul, ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, gak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya nabi demikian. Nak menang terus engko dekne terlalu pede. Nak kalah terus sawangane ra diurusi pangeran. Lho misalnya nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhek man kentel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nah mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ku ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri ya ana ulama sing di pendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak ngenang alasane ulama itu ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh kualah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal njen ulama Bu bener ora pokoke pinter ngono ae pokoke ngomongke. Ya iya to Mus misale mulai pertama Jibril ngawal. Ayo Mat tak baturi, gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel ancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, sekuanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa Nasrullah iku Jibril lagi teko utawa Nabi kentekan khilah terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumtitkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak iya, pancen yo nakalan misalnya mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku pira, Mas? 3.000 ya. Wah, yo berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono iku, Bang.
Terus Hirakul komentar ngene, ya Nabi ya kalah barang, tapi sumataku lagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sih. Bareng Nabi naklokno Mekah. Abi Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abi Sufyan itu paman tapi buatan paman lanjer. Ya mbake munggah gunung. Nabi rusuh tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Malane riya iku ya nabi niat so, nggih napa so kekuwatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khorsos, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejlokan nambe Abbas. Masyaallah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakanem kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja memandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemana cara Jawa wailat cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu wedhamu. Iku nubuwah iku gak apa? Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nambah kiyaine iku apa? Nyucuk. Mana santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diolak-walik ngono misale. Mangane kula ora tau gelem Salman Mustafa, repot. Kula sering kecelakaan bagi Jawa Timur. Gus kok jarang salaman. Kesel lha piye. Harus diolak-walik nang Jawa Timur mriki rada lupa acara. Ya pancen beda daerah ge beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ra usah. Adat teng mriko ngono urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan, berarti bener Hirakul. Akhirnya Muhammad menang, saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dekne ngenteni alamat terakhir, yaiku ngenteni. Padahal dekne iku paham mulai nabi dadi nabi. Niku wawancara mbek napa? Hirakul. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi. Menang, untung dekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Hirakul iku muni aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Nasrani, rajane iku sunat. Mergo Hirakul raja. Dadi anggere ana wong menang dianggep raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyambak. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi nabi mujma' alaih. Yaiku wong musuhe yo ngakoni nek dekne nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Nabi. Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi, aku anak buah. Nah anak buah aku dadi kongkonan, biasanya aku atasan kok dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran iku, tapi ora iman mergo hasud. Dikamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri ini Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku ndek ngaji lah tak anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nek ambek nabi ngene iku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman, mok hasadam min intianusim. Dadi ora mungkin ahli kitab ora ngerti nek Muhammad nabi, Rasulullah nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min intian.
Berarti paham ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane, tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misalnya yo moro Mekah Madinah, nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Paham nggih? Dadi dawuh Nabi lunga sing penting la tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tusaddu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Madinah, nomor 3 Masjid napa? Aqsa. Dadi oleh kowe nganti adol-adol ken adol-adol. Tapi aja omah lho nggih, maksude ora omah maksude. Dadi la tusaddur rihal. Wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 napa? Masjid. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu napa? Ya napa Masjidil Haram wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Teman kula suwun lah, misale sakniki haji angel nek sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta lah. Nek sing 14 itu Jakarta tok kados kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok putih. Jakarta nggih. Terus orang mulai terus Bandung, macam-macam. Umrah lemus, dan Nabi persona di umatku. Lo cipuli ono cah iki to. Jadi paham bila terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik itu disebut apa? At-taibunal abidunal hamidun.